Hadirin hadirat rahimakumullah. Salajengipun dunggap acara terakhir wonten ing dalu menika paring mawaidhoh hasanah panjenengan yang karom Simbah Haji Mustofa Bisri saha doaipun udal katosaken sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم فصلي وسلم وبارك وترحم وتحنن على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ده أما بعد Hadaratil afadil sadatil ulama wal habaib al a'izza wa fil muqaddimah sahibul fadila sayyidil habib Syekh bin Abdul Qadir As-Saqaf timaizzuh para bini sepuh sesepuh ibu-ibu bapak-bapak sederek-sederek kula sedaya khususipun Mas Zulfi Tamjis lan sedaya keluarga almarhum wal mahfulah Kiai Tamjis lan Ibu Fatimah. Kepareng langkung rumiyin kawula ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Taala ingkang sampun marengaken kula dalu punika sowan panjenengan sedaya dalam rangka kaulipun almarhum wal mahfulah Kiai Tamjis lan Nyai Fatimah dan berdoa dari Jogja untuk Indonesia. Mugi-mugi kempal kita wonten majelis ingkang sae dalam rangka ingkang sae kanthi niat ingkang sae punika pikantuk ridha saking Allah Taala. Barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirat. Para rawuh sedaya, jane wis cukup niku wau Habib Syekh nggih kalih jenengan sedaya wis cukup. Ora usah mau idzah mauzawan jane. Iku timbangane ngrembug boyo karo cicak marai kemulungsung selawatan marakno adem enak tentrem umpama ora ana sing selawatan kaya jenengan kali Habib Syekh niku Indonesia mbuh dadi apa. Mulane niki judule bener doa dari Jogja untuk Indonesia. Mangke ana doa dari Solo untuk Indonesia. Ana doa dari Rembang untuk Indonesia. Wonten doa dari Semarang untuk Indonesia. Dan tak terus saya kesel aku nek nyebut ngoten aku. Sampean selawat ping pisan dijoli Gusti Allah rahmat 10. Kok amin niku donga apa-apa. Angger ae. Niki dawuhe Kanjeng Nabi, nek gak percaya ambek Kanjeng Nabi ya wis kok ngamin tenan. Amin niku nek ndonga. Niki ora ndonga. Pernyataan. Pernyataan kok amin. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man shalla alayya marrah
sallallahu alaihi wasallam. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing sapa wonge selawat ninggoni panjenengan ingsun sepisan Gusti Allah nyelawati wong kuwi ping 10. Nek Gusti Allah nyelawati sampean, malaikat melok-melok. Alladzi yusalli. Napa terusin itu? Malaikat melok-melok. Selawat sing saka Gusti Allah Ta'ala menika maknane rahmat. Jadi nek jenengan selawat datang Kanjeng Nabi sepisan dijoli rahmate Gusti Allah 10. Mulane dan terus dan niku rahmate Gusti Allah. Teng Rembang niku panas terus kan. Kurang selawat. Nek malaikat sing selawat dateng jenengan niki maknane njaluk no ngapura sampean. Dadi jenengan selawat menika dijoli rahmate Gusti Allah 10 anggel sepisan dijaluk no ngapura malaikat. Kok jari ini mau ana sing ngarani selawat dosa iki. Cangkeme sapa? Sampeyan ampun cengengesan iki mono acarane khol, ngerti makham paham khol nembote sampeyan niku. Khol niku peringatan hari wafat. Ini peringatan dari wafat, cengengesan. Khol meneka memperingati hari wafat. Jadi bid'ah. Khol niku bid'ah. Mergo Kanjeng Nabi ra tau ngekhol itu. Ora tau nganak nekol Kanjeng Nabi dhewe ya gak tau dikholi. Padha karo speaker barang ngoten iki bid'ah. Sekolahan bid'ah, muktamar bid'ah. Apa meneh kok mbakas cicak mbek boyo tambah. Dadi uripe wong sak Indonesia bid'ah kabeh. Oh zaman Kanjeng Nabi ra ono. Tapi niki penting, niki dino niku penting, acara-acara khol niki penting. Podo karo acara muludan. Nek muludan niku peringatan hari lahir, nek khol peringatan hari apa? Kanjeng Nabi diperingati hari lahirnya. Penerusnya Kanjeng Nabi kaya Kiai Tamjis diperingati hari wafatnya. Mergo nek kiai penerusnya Kanjeng Nabi durung karuan. Nek Kanjeng Nabi wis karuan. Mulai lahir ngantek wafat wis karuan. Nuntun wong, ngajak wong tenggene margi ingkang sae, ngajak wong ning swarga sak piturute niku. Tapi penerusé Kanjeng Nabi, kiai-kiai niku durung karuan. Mergo survei membuktikan banyak kiai sing pindah profesi. Ora kerasan dadi kiai terus maklaran niku kadang itu. Mulane sampean ora usah angen-angen. Iku kok kiai kok hebate ngono ya. Engko nek mati aku tak dadi ketua panitia khole aku. Ampun ngangen-angen ngoten.
yo nek terus nek ning tengah dalan terus pindah profesi jadi broker tak sampai nerasita dari ketua panitia. Mulane nek kaya kiai tambisnya tadi dinteni sik ngantek kapundhut. Ngantek kapundhut kok ternyata tutup buku kok apik terus apik dikol. Jadi tiang dikolin itu ana loro rong macem. Nomor siji sing dikoli iku mergo berjasa karo masyarakat. Kiai Habib bermas ngene masyarakat niku wah diakoni karo masyarakat jasane. Ngopeni masyarakat ngantek wafat. Terus masyarakat nyekoli. Niki nomor siji. Sampai nek kepengin dikoli mestine sampai niku ngekoli wong itu kudu mikir-mikir. Aku saiki ngkoli Kiai Tambis engko aku dikoli apa ora. Apa aku kaya pitik keblindes kal ngono ae. Wong geger sedelok terus wis. Mesti ya mikir-mikir sampean. Sampean nek kepengin dikoli, sampean kudu berjasa kali masyarakat. Mesti cek gede kudu berjasa. Ngopeni masyarakat. Sai-sai-sane. Mangke sing ngrasakno iki. Nomor loro nek sampean butuh sakit berjasa karo masyarakat, ora iso khidmah karo masyarakat. Nggih, sampean kudu ndedher anak sing soleh, sing apik, sing ngerti balas jasa karo wong tua. Ini kaya putra-putrane Kiai Tambis niki, Kiai Tambis iki dobel. Kiambak-kiambak kiai yang berjasa. Nomor loro putra-putrane soleh, dadi anakno kol kaya ngeten iki. Nekakno kiai kok rembang itu rembang. Kula nembe dugi keng Damaskus niki kula rewangi teko mriki niki. Nggih. Untuk undangan ke Grand Mufti Syekh Badruddin Hasyum. Mriki niki niki sangat pinter. Nah, sampeyan karek mireh. Mergo nek dikoli ngeten iki Masya Allah. Itu nggak nolong semene akhir. Ini ku sampean untuk ganjaran, yang dikirimi untuk ganjaran. Ono sing muni ora ora nyampe ning kuburan, wis engko ben dibuktekno dhewe ra wis. Rasa kakehan bantahan. Ora rugi kene. Kene ngirim ya bentuk dhewe kok. Sampean maca patek karo untuk ganjaran. Sampean kirimake Kiai Tambis, teko cek ora teko pokoke aku untuk ganjaran. Engko nek teko beneran. Ora teko ya wis aku wis entuk ganjaran. Nek nah, timbangane kowe gak gelem mung cepet 13. Kowe rantuk wong rantuk. Ora wis to ya. Dadi iki kal niki iki mau mesti ana sing kandak nemu ibadah barang iki sampai ampun sampean gugu niku ana. Acara wis apik-apik selawatan ana mau idzah bareng. Mau idzah niku istilah salah kaprah. Ning Indonesia niki kathah istilah-istilah niku sing salah kaprah. Salah tapi wis kaprah. Dadi dianggap ora salah. Di antara lain mau idzah hasanah niki. Paling ora menurut kula ini ono Kiai Makmun banan niku. Ben dibantah aku nek salah. Mau idzah hasanah niku diambil dari ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idzatil hasanah. Niku asal usule istilah mau'idzah. Tak niki dimaknani ayate niku. Ud'u ngajak osiro ajaklah ila sabili robbika ke jalan Tuhanmu bil hikmati wal mau'idzah. Niku sampean pikir nek cara gramatika Arab niku sampean goleki
makhluk bae ra ono. Ora ono makhluk bae sing diajak lho sapa? Kok diperintahno ajaken? Lho sing diajak niku sinten? Mboten nonton teng ayat niku. Mulane terjemahan Quran dipak niku dikae kurung. Ajaklah dalam kurung manusia, dalam kurung tutup ke jalan Tuhan. Nah, aku memang ngeritik tim penerjemah di antara lain ono kiai Bukayari niku. Tapi kira-kira gak hadir nalika iku. Nalika nerjemahno niku. Jane niku nek cara sastra. Bicara sastra, mudha kula niki dokter saking Fakultas Sastra. Fakultas Adat niku. Ini Kiai Makmun niki sing ngusulna kula dadi dokter. Utu ila sabili rabbika, ora usah dikai kurung. Niku dawuhe Gusti Allah Taala kok. Wis sangat baligh sekali. Ajaklah ke jalan Tuhanmu. Itu sudah menunjukkan siapa yang diajak. Siapa? Ya yang tidak di jalan Tuhanmu. Kan gitu. Ajaklah naik bis. Itu sing ning dhuwur bis ora usah mbok jak. Sing dijak sing ngurung numpak. Sing dijak sing durung ning dalane Gusti. Mulane bil hikmah. Wal mau izatil hasanah. Wong ngejak kok. Ngejak niku kudu sing halus. Bil hikmah dengan bijaksana. Wal mau izatil hasanah, nasihat sing apik. Nek butuh bantuan wajadil hum bilatiya ahsan. Bantuan sing luwih apik timbangane wong sing bantah. Ajak-ajak. Lu ngajak-ajak kok. Kasare ra karuan. Calo bis niku nek kasar, bise malah ra payu. Anggere wong gelandak. Lu iku diajak-ajak dene ngono. Ajak-ajak. Bagaimana? Niki bise wonten karaoke iki watu. Full AC. Pulas, onten TV ini, bong tertarik, ngejak bojo ae, nek gak alus, tak gelem. Ngeluh bilik mati, senengane bojo ini apa? Senengane balok goreng ini. Tukokno balok goreng sih, ada gitu. Direpek-repek hati ini, mau ngajak-ajak. Ampun dicampur aduk. Kaleh amar ma'ruf nahi mungkar. Amar niku perintah. Ora dadak nganggo basa basi. Amar niku perintah. Nahi niku nglarang, aja ngene. Ngono-ngono. Ora kok nuwun sewu menawi dangan ing penggalih. Panjenengan garwa kula kula aturi syarat wae rasa ngono mbek bojone dadak ngono bareng. Dadi ayat-ayat menika ana pantane. Soale sakniki niku maca terjemahan dipak ngono ae wis rumangsane wis menguasai Islam sepenuhnya. Seperti tang pesenceng dalil ana sing maknani balihu ani walau ayat. Sampaikan dari aku walaupun seayat, walau ne iku ora dimaknani apa-apa. Dadi duwe seayat tok iku. Singgup iki. La ilaha illallah korono rene seayat tok iku. Ya nek bener tok nafsi ngono, bener sisan la ilaha illallah. Niku wonten Indonesia wong akeh wong sing percaya ana. Ya orang kesimuni ustad ya ustad, kiai ya kiai, walau ayata. Jadi ada pantapane.
ana sing jenenge ajak-ajak, ana sing jenenge perintah lan larang. Tak niki sampeyan kula takoki, kok kula dikon mau idza kasanah kalih jenengan. Napa jenengan sedaya niki dereng dalan? Jenengan napa dereng teng dalane Gusti Allah jenengan? Oh, mau wis numpak bis kok dijak ning bis. Sampeyan pikir, niki sampeyan pikir. Kula kalih sampeyan niki pun mboten ngangge mau idza kasanah. Kali hikmah niki tafsir kula mbah beda ya kenek wong negara demokrasi ya. Menurut kula mboten mau itu mboten pas to mriki. Lah sing bener napa? Amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil mungkar. Komunitas kita ini komunitas yang sama-sama sejalan, yaitu jalan Allah. Kula mboten usah kalih sampean basa-basi bil hikmati wal mauidzah kasanah menawi jenengan kersa kula aturi ngaos nggih. Jenengan niki malah ana kiai-kiai atau bapak-bapak jenengan menawi parun kula aturi sawat nggih. Darani wong gendeng kula. Perintah. Kados jenengan kalih putrane jenengan. Perintah. Ayo salate. Ngajire. Ora kok dadak. Ini nang nang ya. Ini tak kaya duwe ya. Terus gelembuk ben iso salat. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ini ayat untuk komunitas umat mukmin. Sampeyan perhatikan redaksi dari Gusti Allah itu teliti sekali. Wal mukmin ana wawune. Wawu itu maknane dan. Berarti sak durunge ana kalimat yang berhubungan dengan ini wong dan wong. Saya dan Anda ujug-ujug dan Anda ini lho mesti ana liyane wal mukminun dan orang-orang yang mukmin laki-laki wal mukminatu dan orang-orang mukmin perempuan iku ba'duhum sebagian orang-orang mukmin itu aulia ubadin merupakan balane liyane. Aulia niku jamake wali. Tafsir-tafsir sing konvensional niku maknani wali biasane nek gak kekasih ya penolong. Teng tafsir-tafsir sampean mukmin, kula mukmin berarti sampean kekasih kula, kula kekasih sampean. Nek dimaknani penolong, sampean mukmin, sampean penolong kula penolong sampean. Tapi kula gadah tafsir sing luwih apik timbangan ini. Kula pertama kali, jadi dereng kula patenke tapi sampean dadi seksi niki pertama kali sing maknani liya niku kula. Sampean maknani napa? Kula maknani wali sing jamae aulia niku kula maknani bolo. Bolo. Ora kanca. Bolo. Bolo itu idiom dalam peperangan. Kosok wangsule adalah musuh. Musuh tembak. Bolo, jadi tembak, bolo kok.
musuh. Saya mengatakan bahwa tafsir saya ini lebih baik karena ono hadis sing dicakake sing sapa wani karo aulia. Hadis kursi. Siapa yang berani dengan auliaku, maka azan tuhum bil haq. Maka saya akan mengumumkan perang kepada mereka. Jadi maknanya bahwa wong mukmin lanang, wong mukmin wedon satu sama lain adalah bolo. Sampai yang tahu tuh mana no bolo nih mbak bolo? Oh no, tahu biar perang teluk Inggris balanya Amerika, tapi tiba-tiba tentara Amerika nembak Inggris. Pernah ada itu kecelakaan. Jadi ini ono wong mukmin karo wong mukmin kok tukaran kecelakaan. Ngerti? Nek sing tukaran kiai mbek kiai musibah. Ora terima kecelakaan musibah. Niku wis kadang-kadang bingung padha Indonesiane. Kok padha Indonesiane? Padha Islame, kok padha Islame? Padha NU. Niku kok padha NU, padha kiai. Kok tukaran? Apa ora maca ayat iki? Apa ora ngerti maknane aulia? Bolo. Aulia Allah ila khaufun alaihim. Bolone Gusti Allah. Mulane sampai aja wani-wani kalau kaline Gusti Allah. Mergo balane Gusti Allah. Jadi balane camat ngono ae wis. Luwih bate ra karuan. Balane polisi ngono ae. Luwih bate ra karuan. Balane Gusti Allah. Dan Gusti Allah mbalani sampean, malaikat melok-melok. Senengane malaikat itu melok-melok ke Gusti Allah. Malaikat terus dawuh, nahnu auliaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kami bolo-bolo kalian. Karena bolo, jadi orang-orang ajak-ajakan itu. Sengono amal ma'ruf. Ya'muruna bil ma'ruf. Bayan hauna anil mungkar. Sampean ora bakal gelo kare kula wong bolo. Nek kula perintah mesti mesti perintah apik. Semono uga kosok wangsule. Mergo padha-padha dalan. Ora mungkin dulur bolo kok menjerumuskan ke tempat yang berbahaya, kan tidak mungkin wong bolo. Saling menjaga. Mulane ora peduli kaya bapak karo anake karo kiai karo santrine ngongkon mboten nonton kok terus kiai ngundang santri mriki tapi sekedap den santri mriki den engko nek gak tak undang den ndak gak gelem tak ngongkon mboten panggil ini mat jadi sikil kok perintah. Nah, mungkin komunitas mukminin itu kebalikannya komunitas munafikin. Seperti komunitas muslimin kebalikannya komunitas kafirin. Di menusa niku ana sing Islam, ana sing kafir. Sing kafir ana loro. Ana sing musyrik, ana sing kafir, tak percaya Gusti Allah. Ana sing percaya Gusti Allah tapi karo nyembah duit barang. Nyembah kursi rak pitulute. Islam yo ana loro, ana sing mukminin, ana sing munafik. Di munafik niku kosok wangsule mukmin. Muslim kosok wangsule.
iki dijelasno istilah-istilah niku ben ora salah kaprah. Sampeyan bandingake niku wae wonten wal mukminun berarti gurine ngarepe ana, ngarepe tanpa wawu. Al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Banding nuri. Ada perbedaan. Nek wau wong di komunitas orang mukmin seperti kita ini insya Allah niku al mukmin wal mukminat ba'duhum auliya'u ba'din. Satu sama lain adalah bolong. Nek ninggune kalangan munafikin ba'duhum mim ba'din. Niku mboten bolong. Ba'duhum mim ba'din nek cara Arab niku akeh wong Arab ono Muhammad Naji saka Mesir barang niku akhi Abani Naji itu mim Bani Suwaib saka Mesir niku. Ani Win Ali Joko mentakokake. Nek cara Arab ba'duhum mim ba'din niku maknane setali tiga uang. Padha. Munafik Jogja karo munafik Jakarta padha. Ba'duhum mim ba'din. Tidak berbicara soal aulia balanan ora. Orang munafik tidak pernah bolonan. Hari ini kalau sesuai kepentingannya bolong. Seesok wis ora padha kepentingannya musnah. Nek wong mukmin mesti ini ora ngono. Wong mukmin niku bolo terus mergo kepentingannya cuma satu, yaitu meraih ridhonya Allah Ta'ala. Wong munafik tidak, kepentingannya banyak sekali. Ada kursi, ada jatah, ada bagian, ada macam-macam. Lah nek cocok, hari ini cocok, kepentingannya ya bolo. Seesok orang cocok, ya musuh. Sampai nek guyu niku. Wong mboten ngrasani wong lho. Ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Kosok wangsule wong mukmin. Gimana ini enaknya kalau menurut sampean tuh? Ini uang sak kepok ini tak tilep semua. Wah iya pahala, tilep saja. Wong itu kan uangnya rakyat, bapak kan juga rakyat. Malah penggedenya rakyat kok. Oh, itu untuk akeh dhewe toh. Wong rakyat yang kecil itu ya dapat kok, sampean yang gede dapat banyak sendiri. Ambil aja, Pak. Ya muruna bil mungkar. Gimana enaknya ditempilingi? Tempiling aja, Pak. Anak kecil muda enggak tahu, Pak, tempiling aja. Ya muruna bil mungkar. Nek wong mukmin ya muruna bil ma'ruf. Bayan hauna 'anil mungkar. Niku istilah iki jadi mau itu karena itu diganti apa tak apa apa diganti ngobrol apa tausiah apa apa mau itu hasanah jenengan iki soalnya wis ndalan kabeh nek kula kepengin ngajak sampean orang aja lho sak niki niku lho kok ana sing kepengin busek ayat niki lho kok wanine iki lho ayat dakwah mesti dibusek lha kok dibusek mergo sing ora ndalan kudune disikat. Niku ana pendapat sing ora dalan sikat. Niku kok nate ketemu. Serbane gembelo sak. Wedine ra karo jenggote sak dodo. Niku wah ketem-ketem ngejak kula nitesi wong kabeh. Lha kok lho lha opo? Sampeyan citesin. Lho kabeh. Iku dudu dicites. La ilaha illallah. Jujurne kok Kanjeng Nabi mboten sampean jare kula. Lah nek sampean Kanjeng Nabi sampean ora ono sampean barang ora iso dadi wong muslim kula barang niku. Wong biyen sing Islam kok Kanjeng Nabi tok.
liyane ora Islam citesi kabeh, entek. Entek ngono ae. Iku akale ning diakale. Niku nek nyitesi ngono berarti emeh buang ut'u ila sabili rabbika. Mergo sing ora sabili rabbika ora dijak tapi digintes. Kula nek kumpulan kalih wong-wong sing ora santri niku dirasani. Dirasani iki. Ngono. Yai kok kumpul singkek wangkang Yai kok kumpul wong langsunat bahasane ngoten-ngoten itu. Ya kula ibe mbok gak krungu ngono ae. Lha apa omongane wong bodho di rumakno. Dadi pindah malih istilah mau itu salah kaprah. Tapi wis kaprah ya Pak, nah itu jadi salah-salah wis sampun. Salah. Jadi mboten niku tok contone kelatah sing istilah-istilah sing salah kaprah niku. Kaya istilah soleh niku wau. Niku ra sampean napa jajal soleh niku. Bolak balik muni soleh, ndungak no anaknya supaya soleh, ditakoki soleh iku apa, plonga-plonga. Ono sing berpendapat soleh iku yo koyok kiai kae, yo kiai makmun. Lha nek soleh koyok kiai makmun, sing ora kiai ra ora keduman soleh. Soleh niku maknane pantes. Jadi dia anggil pantas dia soleh. Sampaian pantas dari manusia tahu lah. Ini orang pantas dari manusia. Boyo sampaian. Di sini orang soleh. Tentang mawon gampang. Kami roh manusia nak pembuatan. Manusia ni ku nak tangan tengen nyekel lomben-lomben itu. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan kiwa nyekel roti, tangan tengen nyekel wedang. Jajal sampai tawani ya, menuso ini. Monggo mas, jambu mas. Mangkir jawabnya, ampun, matur nuwun. Mereka tangannya sentek. Tangannya sentek. Tapi nek ketek mbosen. Tangan tengen nyekel gedang, tangan kiwa nyekel roti. Sampai tawani jambu, sikile maju. Iku ora pantes dadi disebut manusa ora pantes. Pantes nate wonten tiyang tenggen kula ngelem-ngelem camate. Wah. Gus camat jeneng kula sip sae. Sae sae. Saleh banget. Nah, lho sepundi? Ki ambake mulai sembahyang subuh teng masjid niku. Iktikaf terus niku ngantos duha. Mangke bar duha niku sik tikak malih ngantek ngenteni dhuwur. Wah, lah ora saleh camatmu kuwi. Yo sepundi? Lah camat kok ning tikak semono suwene ning masjid iku lah nek ana wong ning kecamatan arep urusan apa-apa camate sepundi tikak. Gila ilang-ilang. Kayak itu lurahnya terus niru camate ini, jangan lupa. Lurahnya itu mudah ini, anu pengajian. Baru ya, gak bisa untuk petak aku ini. Lurahnya gak ada ini. Tapi kok sok wang sule, kiai kok sok bawa kabupaten. Terus belas orang soleh, teman-teman. Bangkunya ameh melok tender apa pikir, tetap. Wong duwe santri mbok santrine ngono kono kabupaten nantine dhewe unyuk-unyuk ngono kono. La ilaha illallah. Blas ora pantes. Ora pantes berarti ora saleh. Dadi saleh bupati ana dhewe, saleh wali kota, saleh camat, saleh anu, saleh bidur-bidur lah. Saleh manungsa. Nek saleh wedhus niku nek disembelih manut niku soleh wedhus.
soleh menusa. Nek nenggone pangeran apik, nenggone sepodo-podo. Niku soleh. Mergo menusa niku ngono. Mergo pimpinan jenengan sing duduhno sampean teng kene Gusti Allah niku menusa. Bahkan menusa sing paling menusa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika menusa sing paling menusa. Menusa sing ngerti menusa, menusa sing menungsake menungsa. Angel golek pemimpin kaya ngene. Nek dikasarno Kanjeng Nabi ku wong ngerti wong nguwongno wong. Saniki nggih kathah pemimpin niku sing ketoke kaya wong. Tapi ra ngerti wong. Ana sing ngerti wong, ora nguwongno. Ora ngerti wong. Rumang sendiri uang itu kaya di ini kabeh. Di ini khusuk, posonin Daud, anggar uang kan Daud kabeh. Ini jenisnya gak ngerti. Wah. Kanjeng Nabi ngerti kok. Mulanya Kanjeng Nabi ngimami sembahyang, ngantek rapat. Orang-orang yang protes. Lah. Gak ada yang protes. Kedawan. Kesuwen. Kecepatan naon. Tegen kula Ramadan lumayan iki sing imami asale Kiai Khalil, kiyaine dhewe sing imam. Almarhum kakak kula iki kiai ngimami traweh. Bareng ngimami durung rampung niku santri-santri do grenengan tapi dibantelno ben kiyaine krungu kabeh. Traweh suwe ning ngene iki lak gak sahur awak-awakan. Kiai bijaksana terus sesuke terus diundang lurah pondok wis kowe ae sing imami traweh cah-cahe ketoke ora seneng tak imami aku. Aku rumangsane gak turu ngono digrenengi. Sesuke sing imami lurah pondok. Bar sembahyang traweh. Sing santri-santri kampung wong tua-tua niki bisa wan kiai. Pamitan kula mboten ajeng traweh mriki malih di. Lho, kene napa? Wah, ekspres. Kula dereng rukuk imame pun sujud ra menawa. Mboten nututi kula tak pindah langgar lain mawon. Nek Kanjeng Nabi mboten ate ngoten protes mboten. Mangga wong protes Kanjeng Nabi khotbah kedawan banget ana. Mergo khotbah ora dawa-dawa. Kanjeng Nabi khotbah stilu ono ae. Sakniki kan blewer-blewer. Kula kadang-kadang ya bingung. Wong panggonane sing khotbah biasanya kan dhuwur panggonane. Lah mesti ketok lah sing do turu iku. Wis munake do turu kabeh kok diterus-terusno te. Iku akale ning endi ae. Iku jane khotbah netepi syarate sembahyang Jumat apa nuruti ambisine. Lung seminggu pisan kok mono dawane, kentekan bahan malah kapok kowe. Kanjeng Nabi malah nate didemo kalih tiang-tiang niku. Tiang-tiang bal jamaah kalih santrine Kanjeng Nabi sing istimewa. Santri dekat, santri kinafih. Sahabat Mu'adz bin Jabal nate diutus teng Yaman bareng. Mu'adz bin Jabal ngimami, bareng ngimami makmum-makmume dhewe nek cara sak niki. Ngora teng kene Kanjeng Nabi. Wah, sepuh di Mu'adz bin Jabal niku. Piye-piye? Iki wae ora do makmum jambake. Masya Allah iki dengkul saya gemeteran. Lah piye-piye? Lah rakaat awal ngatamno bakor.
rokaat pakaping kalih niku ali Imran terus. Lho tenane, nggih saestu. Kanjeng Nabi terus cek dicek. Sahabat Mu'adz ditimbali, Mu'adz dalem. Apa bener kowe bar imame? Nggih. Kowe mau ngatamne Baqarah mbek ali Imran. Nggih. Pajak banggar, nggih. Terus ditukari kan. Kowe kan mbiye. Ojo gawe fitnah Mu'adz. Kowe iku sembahyang ambek wong pirang-pirang. Ana sing tuwa, ana sing enom, ana sing ditunggu penggawean, sak piturute. Nek kowe sembahyang dhewean ning omahmu arep ngatamno Quran kurang percayane, silakan. Nek kowe ditutno wong akeh kudu iso ngempong wong akeh. Iku aturane. Dadi nek ora iso ngetutno wong akeh, nuruti wong pirang-pirang, ya aja dadi imam. Wong imam itu pancen ditutno wong akeh. Kok karepe dhewe ya loro kabeh sing ngetutno. Imam kok karepe dhewe sing rekoso, sing imam kok karepe dhewe sing rekoso, makmum. Makmum loro kabeh. Nek imame karepe dhewe ora merhatekno makmume. Makmum kudu diperhatekno imam. Nek makmum ora diperhatekno imam, makmume sakake. Imam kok gak merhatekno makmume. Iku ra imam apa ngono kuwi. Imam iku kudu merhatekno makmume. Kanjeng Nabi niku ngimami mestine biasane paling anu niku nggih. Hal atakalah dewone sampean tak atakal sabikis lah. Kira-kira meh maca sabikis krungu ana bocah cilik nangis. Niku dicepetno sembahyang. Paribasane ameh muni sabikis terus genti inna atoina. Mergo mbok menawa bocah cilik kuwi ditinggal wong tuane salat. Memperhatikan makmum. Ini kata imam ini yang se-arpe dewe. Makmum ini kan tak mendelosor-delosor. Ngorok-ngorok. Ya ilaha illallah. Ini kok isih tenang itu. Masya Allah. Isih doa ini lang. Ini imam model apa? Ngerti. Ngerti wong. Nanti Nabi ini kumensa. Ngerti. Nguang na uang, tadi ke kata pemimpin sing kita uang tapi orang uang na uang, pinter sike uang bodoh dianggap setengah uang, sugih sike uang sing kere dianggap seberapat uang, pangkat sike sing rakyat jelantah dianggap orang uang. Lho kula niku nate lorate kula kok ngurus ning gone kantor gak di gape blas ngingeti kula mon mboten. Kula teng mriku kiambake teng mriki ndelok komputer. Kula teng mriku, Pak, saya mau ngurus sang kok. Ngono. Jawab ya emoh. Padahal jarine kiambake abdi kula. Mbek kan abdi masyarakat, kula ora masyarakat. Mesti ini ada bendarane teko lak nggih kita-kita ngono lho. Wonten dawuh napa? Lah mesti ngono nek abdi tenan. Lha iki ora melengake ora. Kula teng mriku di mejane teng mriki, kula teng mriku gembeke teng mriki karo utak-utek muslim. Kula jenenge jane gak apa-apa lho. Ana bendarane kok gak diladeni. La ilaha illallah cepule main game. Negara gak rusak piye ngene iki. Masyarakat gak diladeni, ini malah main game. Mudah-mudahan kula pas ngisi formulir mergo niku ajeng ngurus paspor kula. Ngisi akeh ngisi formulir. Kula nggih. Takok-takok liyane wong sing bagian niku yang mbek mboten ngladeni kula. Kula lagi misalnya ini kan tadi kali orang
Bapak ono pertanyaan sing aneh. Bapak Gusmus ya. Terus bapak kok Gusmus isane. Terus kok tingali, lho. Kok tingali dadakan wong sing niku wae main game niku wae. Iya, kok rada galak kok. Iya siapa? Ini bapak. Bapak mau telepon temu. Bapak siapa? Ya, kepala kantornya. Mau ketemu siapa? Bapak Gus. Di mana tempatnya? Monggo kula dherekaken. Mas diderek mawon gampang. Kalih wong sing gak ngatekno kula niku. Ning ruang kepalane, kepalane semua. Terus dirangkul-rangkul. Masya Allah, ada apa ini kok? Janur gunung datang. Ini saya ada yang ngajak mau umroh. Ini gak punya paspor. Ah, kok tindak yambak, mbok nggak nimbali. Wah, aku terus tambah ngomong. Terus kepalanya ini terus. Kondok kali ini gue usah main game. Loh, kok diam saja? Bikin kopi untuk Gusmus. Iya pak, jeng. Juga ada kopi pulang. Untungnya aku duit Gusmus. Aku ganti Gusmus ya kapiran tenan aku. Gak dianggap masyarakat tenan. Nek Kanjeng Nabi mboten sapa wae kere jembel apa dene pangkat sedaya ditampi mergo nuwongno wong. Mergo Gusti Allah dawuh walaqad karramna bani Adam. Gusti Allah dhewe mulyakno manusa, kok manusa ora mulyakno manusa. Niki manusa sing ora pati manusa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini belum di doa penutup ini. Doa syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiniyah liridailah wa bi safaati rasulillah wa ala niyatil qabul al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا الله semoga almaghfurlah Bapak Kiai Tamzis serta segenap keluarga besarnya dan kita sekalian yang hadir pada majelis khol ini ya Allah. Dirahmati ya Allah, diampuni dosa-dosa dan kesalahan-kesalahannya ya Allah. Dirahmati ya Allah, diberikan petunjuk, bimbingan dan tuntunan yang kekal dan abadi ya Allah. Untuk selalu bersujud, tunduk dan patuh
ke hadrat-Mu ya Allah, dan bertaat kepada Rasul-Mu ya Allah dengan iringan doa. Semoga kita sekalian diberikan ridho Allah untuk diberikan akhir hayat husnul khatimah. Dirahmati ya Allah. Semoga kita sekalian mendapatkan ridho Allah untuk dimudahkan segala urusannya dan diijabah, dikabulkan hajat dan cita-citanya ya Allah, dan diberikan rezeki yang mudah-mudah, yang berlimpah ruah, barokah, manfaat fid dunya wal akhirah. Dirahmati ya Allah. Semoga kita sekalian yang hadir pada majlis haul ini ya Allah mendapatkan ridho Allah untuk diberikan panggilan menunaikan ibadah haji ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya mujib, ya mujib, ya mujib, ya dal jalali wal ikram. Rabbi ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya aziz, ya ghaffar, ya rabbal alamin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. In sha'allahu alladhi idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.